Terima kasih. Saya kembali ke alam ya. Aku jalur mikir. Iya iya, tolong tak tolongi. Tak kayak kembang ragilem geleme duit. Hari-hari ini belum deh. Cek. Mau kira aku maling kan, tapi hari-hari pengecet ini jadi nyapa toh. Gendeng hari-hari hilang. Anu awake dhewe kudu matur sembah nuwun dumateng masyarakat Bate. Denane yo ning kono, ro nenek karo nenek tanggapan ditanggap wong Bate. Wong Bate iki model era nak beras kuah pentek. Kowe kok jujur men karo piye ae mriki tenan aku yakin masa jenenge corona rene rupane repot wong gak ndi. Tapi tenan kok corona corona wujud to Mbak Pak. Wujud lembut kok sampe kene jemelan jotos iki kok. Ini malah ngerepotno wong. Nek ora ana disyukuri. Disyukuri kabeh kuwi apa takdir marang kersane Gusti. Iki ngono coba. Wong nek iso nglampahi coba insyaallah bakal diparingi kamulyan. Amin. Dene dino. Mereka pengiring saking pundi niki? Mereka pengiring saking tebih. Oh, tebih. Iki nek mboten salah niku ngliwati jembatan. Apa nek atuh iki kurang terliwat, Bro? Iya anggere liwati brok mesti ado. Lah kok pengiring-iring kuno e, Mbak. Pengiring engklek ngene teko, Mbak. Lho tapi nyatane pengiringe wis ngerti dhewe ta tumpane Honda Jazz, lho. Innova, Avanza. Nggih ta, Bu? Nggih. Kene kuno. Engklek. Kene kuno. Yo ora perkara engke, lha terus sekali-kali gawe lain ya daripada yang lain. Contone Spur Mini lu ngantene kok ngarep ngono kae. Rendang, tak, tak. Kalau nanti nak mau pak kombi, ya. Kombi gue nggak ada, kue kue. Kombi gue boleh. Salam Rie, Mas. Ngaturke salam Rie kagem pengiring saking Bate, ugi masyarakat Bate tansah kinormatan. Ini video deh. Yo video. Alhamdulillah mengenakan beriku makanan. Sing nonton mat dengan ibu ibu nanti buyu tidak akan jurit jurit romat. Berapa kenapa? Berapa perkara banyak? Kenapa? Sikile tidak di teki tanggane itu waduh jampun selang Bapak Ibu sedaya kemawon kang kula hormati, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti aku gimana saya ngepen aku. Wah, oh ya Allah, cak dojo saiki kok malah ya biar kakek kok ngondok iran saiki putih kaya Aliando Alcantara. Aku paling kaya jiget jiget tuh ngebleki kue kue kok ini ki gapiak semana kali masyarakat Bate kan ngeten iki. Woi gapiak semana ya? Iya ta. Woi kudune yang ngerti sapa sing digawe. Sing gagah damel nggih menika Bapak Popo sapa maning iki? Ngono kok jere gapiak semana ngerti lah. Kok apa ngerti sing digawe sapa? Ora ngerti mundur. Iya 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 iya. Lah mulane kok iso ngomong gapiak semana sing digawe ditangkap marah ro. Lah kok sing mundur? Lah kok ora ro. Kowe rong tau dintuk kala jeking kowe. Mantuk. Bocah kok menika enggak gadah damel jeneng Pak Min. Muat, berarti katanya Pak Plus. Ini positif negatif. Pak Min Pak Plus ini tutu. Oke, Bapak Min menika. Bapak Min. Kenapa? Ngapain sapa? Bapak. Oke. Kowe iki tak kok ya punjeri ya. Pak Dalang menika, Pak. Enggak gadah damel sinten, Pak? Pak Tasmin. Pak Tas. Men, Pak Tasmin iki, Tasmin, Pak Tasmin matur nuwun Pak Tasmin sampun ngrawuhi kula sak kanca. Ora nek beras mabeng tak ditekano kene. Nggih, matur nuwun. Tasmin, Tasmin iki minangka ada, men iki minangka bijaksana. Ya, iki tak Pak Tasmin iki wonge bijaksana. Tur yo kene nggo ada. Ada apa? Tur sing nek nggo ada iki. Lah kan Pak Tasmin iki lho, Pak. Gak apa-apa, Pak. Sampeyan dindo kena nggo ada, Pak. Pak,
dolane kok durung ana apa-apa. Potong 50 Pak Kasmin. Dadi potong Pak kowe barang. Oh iya nggih. Iya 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 iya. Ora ngomong potong-potong ae. Niki teng daleme Bapak Tasmin. Kagungan damel nggih menika. Ngatno. Ngatno bundel mablek no. Ora nganten takok. Nganten sing dadi nganten Mas ngantene sapa? Nggih menika Mas Lanang Mbak Wedo. Alah alah alah. Ora ngerti iki takok. Bejane masih. Kenapa? Udan terus. Lah terus maksudnya piye nek udan? Malam pertama kan aduh. Malam pertama mau apa? Goblok. Kenapa malam pertama? Boleh. Tapi gak sopo-sopo iki. Lah nyapa dengan sopo-sopo jaga jarak. Ini kan cek corona ta. Oh iya iya. Iya kok lah. Terus piye nek malam pertama? Wis dianggit ngene lho. Karena malam pertama kok dianggit gitu. Karena ini nak dimpet terus-terusan ya udungan kuwi to. Mas cuman lho Mas kok malam ki aja anu sik. Dadi jaga jarak Mas. Jaga jarak minimal awake dhewe yang nganggo anu lah usaha sebagai seorang Islam yang menggunakan tata cara. Tata carane nek wong malam pertama ki wis jelas. Aku kaya model-model wajah dagelane nganggo unggah-ungguh tata krama. Oh, Jawa digawa Arab digarap. Nggih, carane kaya apa, Mas? Ora masalah aku kok keminter ya, Mas. Ning perkara aku nikah dhisik timbangane jenengan. Wis entek loro, Mas. Ngawur, Rek. Cok rene ndase, cok rene sikile. Ngawur bojong kaya paling tidak engko awalilah dengan berdoa. Carane gampang. Carane piye carane? Umpamane kene anu dipan tempat tidur ya Mas ya. Jenengan sikil dengan bismillahirrahmanirrahim. Wong ngono nek. Ya ya. Sikil iki wong. Alhamdulillah. Nek wis kro-kro adep-adepan mbek mbak nganten. Heeh, terus aja langsung gusa-gusu kok kok ndak diloki setan. Ngono lho. Iya iya iya. Ya tan. Ya ya nit-nit. Setan kok aku iki piye to? Oh iya. Lah iki terus piye nek wis ada padepan? Ya terus ndonga nek. Ndung lho kok ndungmu terus. Ya, ngelati bojone senyum karena ya senyum. Terus subhanallah. Ping 9. Baru ya jo langsung. Oh kalah langsung. Yasin ping 7. Wis. Mesti langsung dadi secara duwe anak anak sing saleh. Ya nek gak kekuron. Jangan Yasin ping 7 iki jelas terus limpung. Kesungguhan kok ngono. Derek donga kagem temanten kekalih mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Bener iki pilihane Mas. Cocok sing wedok ayu sing lanang manis ganteng kaya aku dulu to irunge Mas. Plek irungku syuting Mas irung kok. Ya kira kok kepedin. Oh, ben ning antar lanang. Iki wong kaya Doraemon ngono, Pak. Iki biyen langsung, Mas. Wes muni to. Masemu mbok kira babi ngempet no piye aku? Lah babi ora. Ora. Ya aja ngamuk to, Bi. Lho, lha sik kok celuk pine. Iya. Ya aja ngamuk to, Bi. Lho, lho, iki sing wedok ya ayu. Golek bojo ngene iki lho, Mas, pilihan ora halal. Lah iki urung kok dadak kita ora paham kan nek lho. Aku biyen bojoku pisanan ya ciri nerincing saiki. Ya kaya sing bujate aku kowe dhewe kuwi. Ya ya gak ngapa-ngapa. Aku mau liter-liter ngono. Dadi sawmu. Lah mbok kowe akeh. Tapi penak. Lho, penake ning ndi bojomu kuwi? Wes toh, wong yang berpinter bersyukur. Wong kaya apa ternyata banyak manfaatnya. Manfaatnya apa? Bojo lemu kuwi ning isor iso dadi kasur, ning nguhur iso dadi kemul, ning ngiringan dirangkul. Ampek. Ora teko itu. Iki ya nemen kok ae. Tapi tenan, eling dawuhe para yai. Kuwi bojo lemu ireng ndas sementing barokah. Misale kok bojomu ngorok kuwi aja mbok seneni. Bojo ngorok ki minangkane awakmu ki padha karo nyedaki Ka'bah. Oh, sapa kok beres. Iki cedake iki ape teko Ka'bah kowe. Ros. Ros iki lagi kenapa? Kok Ka'bah. Bojo, tapi nemen kok bojo, malah ape bojo galak, bojo cerewet ya ape. Lho apee ning ndi bojo galak? Wong lanang iki nak sukses, di bariknya pasti ada wanita yang sangat galak. Betul, bisa nyentel. Nyentele ning opo? Lho, ngeyak ngene iki pamane oleh bayaran 100. Teko omah, ape tuku rokok oleh mikir, kok nang teko omah seneng karo wakine. Wis, akhire digo mulih ya ta. Wis tuku. Iki kalon pira?
Ya galak. Terus yo ora utah, ora kuwi tok. Bojo galak ku yo penake pas turu. Nggih, ora sahnya ter radio dicetekno. Wis kaya radio ta. Apa yo iso ngeret. Bojoku ki aku kuwi wis. Ning sing penting siji, apa sing penting donga ya Mas ya. Mugi-mugi nggatipun paringi momongan menawi kakung nggih saleh, menawi istri nggih menika salehah. Takoki, Mas. Kira-kira pengen ke putra pinten Mas? Pengen gadah putra pinten Mas? Kira tiga elam ya? Artinya kan enak tiga lah, ini saya ngangkrem angkrem ini putra gampang tuh Bi aku rapat makanya mulai tiga rapat sama jen sih masih kurang aku orang perasaannya mbaknya penjami iya anggulung ini menghibur iya bujuku ngelahirin aku dua gue nangis gue ngeswaknya gue mau nganang cemen gue kira lu gue oh bujuku waktu gue bujuk ngelahirin apa tinggal kope aku lalu tau nunggoni aku kope yang bahan dari bujum gak gue nyumbang kayak pokoknya bener kope iya aku menang karena gue rata sumbang gue oh iya aku sumbang lu nyatanya kan apa ini bujuku ngelahirin kayak gue dulu sementing anak di sing ape ape piye mungkin ampun gadah putra nggih Mas nggih nggih aja sampe oleh ndelok sing jenenge Indosiar iki terlalu membodohkan akeh-akeh Indosiar ape lho ibu senengane sinetron Indosiar lho kuwi iya nek ibuku gak apa-apa ya terus nek anak-anak aja bodohno piye maksud saya aja keneng film Indosiar lho aku turue diadani anakku ngono kok ngono waduh kakek ndelok azab ya lagi yo ngono kuwi karep pake to didine tele apa ning yo nek cacah cilik-cilik kene wis jelas senengane ora distelok Indosiar ditelok MNCTP sing film kartun lho eh dit itu lho mau bantu ini bumbu lho rasa ini bumbu bawa barang berat lho kamu tuh pelanggaran lho pelanggaran sarwo aku belum ambilan mau ini film kartun suara cah cilik-cilik sopot jarwo yaudah ya ngerti kurang dek lo ngerti gue malah gelap lho sing depannya mau motor hele ya iya dong sopot jarwo sing ini jenengnya hehehe sopo ini jenengnya jarwo sing lemu gue jenengnya sopo ini jenengnya sopo lu malah takok sing lemu lho pak ya iya jarwo karo sopo sing lemu gue sopo ya sing lo sopo begini kira lo takok kapan gue kita jelas ya men ya kelambingnya lo didek Wipi kanton sopot. Lah yo kuwi sapa? Lah sira sapa? Iki nek tak kok ngono kok. Ora ana hukum tak cepot gasmu we. Ora ana hukum ana kayak TV kok, Pak. Paling iki. Kae film kartun men sing suarane. He, kuwi jarwo. Lah sing Adit. Siap, Bos. Kuwi sapa? Kuwi suarane sapa, men? Aku garap. Gue orang tau didilat pedet gue tak dilat pedet kocok gue sopo jarwo iya iya aku ngomong jarwo gue sopo bisa gak? Bisa bisa lah sih eh sopo gitu loh kamu bantu Nadit loh kasihan Nadit bawa barang berat loh kamu tuh pelanggaran loh sopo ayo baik bos kurang gede suaranya bol bol kurang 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 gede bol bol oh bapak ibu menika Mas Sopo wetenge nembe kembung nggih ana aku muka muka piye kae di dalam ngantene guyu-guyu ayo masih pringas-pringis iki masa ngantene aku dijukuk sing ngene nek lu kok gak yakin kan benar Mas sing lagi ngusaren lho kalau kami biru heeh kowe ra ora lungo pas ning kono kowe menangi duri ora kuwi tegese ngantenane iki biasane tegang anu salah tingkah bingung wis to kalian pendanaan wong iki beda-beda betul katamu ketek bandul bojomu meh kudu jelas kowe jadi kok bendak aku bendak ketek gua popan dhewe ya ya tek ya ya nyet kudu ketek iki minangka pun dalu awake dhewe tugase apa to? Iki menika mriki teng mriki boten usum ngeten iki nggih, Bu. Niki namene cucuk, niki lampa. Ha cucuk iki sing ngarep, lampa iki sing gumaku. Ha dijelasno ben jelas. Ha boten. Lho apa mikir jelasno apa? Wis jelasno apa? Iki ya dikeki laku sithik-sithik awake dhewe. Ning lho patakmu lho kok iso gregeten aku. Kowe tak siap ayo nyanyi. Sing dilo ya nek cah cilik ya nek gede nyanyi Jawa. Bisa pura kue?
Loh, ngene ora. Kowe jare terkenal dengan suara emasmu. Iya nek dangdut Okam. Oke, Okam. Saking oke nek dangdut apa sing mbak pali? Iya, lah mulai urung diciptakno lah kowe sisa. Lagu apa urung diciptakno iso kowe? Iya, di tempat nyiptakno ambyar. Urung dadi judul ambyar kok aku wis hafal. Lah kok pinter man kowe? Iya, ambyar kok. Iya lagune. Loh, ambyar kok, Pak? Lah yo lagune ambyar dadi kempot iki. Lah yo ambyar wis gak utuh. Lah yo kata-katane kok piye? Lah wong ambyar iki remek. Eh, kowe ora tau dicipok banci. Ini tak cipok. Ya yo ya. Ya sapa? Maya. Maya pindulmu kuwi. Lah kok iki cipok aku sih tak kaya lagu Jawa. Iya. Kowe iki koyo sok-sok pinter-pinter tenang kok. Kowe aja ngisin-ngisin ngene kene piyayine lho. Ngisin pinter. Kowe mang macak nggon. Nggih, pangapunten lho. Kowe macak nggon sapa? Mang kita tempat ngaji. Iya. Mriko tendeme kakmat. Iki guru ngaji, guru ngelas, guru ngibadah. Cuma ini kakmat. Oh, mbok biasa wong aku yo ora, aku yo tau ngaji yo. Kakmat, kowe tau ngaji? Lah kene iki iso ngaji kowe. Apa jatuh urung tahun? Apa jatuh cewek urung tahun? Urung menit apa lo? Gak pinter. Gak kowe? Goblok kok. Tak goblok kok main teh jajah tak tas kecil ngisi-ngisi. Enten kakmat nih ngali besan nih kakmat. Jajah tak tak koi bahasa Arab iso pora tenang pora kowe. Iya. Bahasa Arabnya selamat pagi. Padahal subuh. Iya bisa ya komen. Wawakinnya. Bahasa Arabnya selamat siang. Padahal duhur. Jadi bisa kok mati ya bahasa rapi selamat sore wakil asal eh selamat malam orang sambut terjemah mungkin mesti bak dan bisa ini ya mesti siap besar Arab Arab budul mabak ini orang Arab ini jenengnya sholat waktu sholat kok ini sok pinter gak matuh ya kok ya ya bahasa Inggris bisa wakil subuh subuh bahasa Inggris kok Inggris bahasa Inggris bahasa Inggris dua ya apa dua itu oh nek seminggu week dua minggu week yang 40 minggu week terusnya duit dong bahasa Inggrisnya buku buku dua buku buku nek wong mlaku bukune ceblok gabruk ketepuk Kan darinya dia Tian Feng diwok kue kue siapa kata? Dutu Tian Feng siapa do? Siapa? Jalan Heran sepatunya kupingnya dublek kak alon do kuping ku rapat ya jelas alon Yang Pak, cakene jenenge apa ora kaya anakmu jenenge Prundul ki apa. Tapi ngajine pinter. Ngaji pinter anggere sore ngidoni pake. Lha iku kemajuan ta. Iki bumi ya kemajuan. Lah mengi ora pake iso ya mok tes ngono. Wis iki takut bisa selamat ya. Kowe dadi bapak gagal kowe. Tapi kan ana ngidoni kok bangga. Halo. Good night.